Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil awwalina wal akhirin Sayyidina wa maulana Muhammadinil amin Wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in Wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah musalla Baitus Salam Megare Ngelom ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah sak mangke aqallul ghusli nerusaken 4 kewajiban kita terhadap jenazah dari kalangan umat Islam. Sing pertama niko dimandikan, dikafani, disolatkan, terakhir dimakamkan. Sakmangke diterangkan secara terperinci satu persatu, mulai dari memandikan. Belajar ngenten iki mboten ngenteni dadi mudin. Nggih. Sebab kadang-kadang mudine niku ya isok mati. Lah mudine mati pas durung ana penggantine. Utawa mudine niki budal haji, utawa mudine niki lara. Nggih. Ya harus ada yang bisa menggantikannya. Sak desa niku minimal ana lah. Atau yang lebih istimewa itu adalah dari keluarganya sendiri. Asline cuma nduk negara kita niki, nduk Indonesia niki wis dikulinakno kali ulama-ulama biyen, soale nek mulangi wong akeh niku angel. Diwulangi salah siji ae. Kali yai-yai biyen niku tiap desa diwulangi siji. Terus iki didadekno pemimpine desa terkait agama. Ana apa-apa wis wong iki. Ngimami salat, ngurusi jenazah dan lain-lain, ngakatno nikah, napa mawon nduk desa niku ana kiyaine lah biyen niku. Mulane kali yai-yai biyen niku, wali-wali biyen niku dijenengno Imamuddin. Imamuddin niku pemimpine agama nduk desa. Imamuddin wong Jawa niki kan senengane ngepek pucuke. Imamuddin akhirnya dadi Muddin. Muddin niku asale Imamuddin, dipek Muddin. Dadine wak Muddin. Mulangi wong siji niku gampang, tapi asline sing apik nek isok niku saking keluarga. Tapi wong sak mangke ana bagiane nggih mboten napa-napa. Tapi desa niku kudu ana mudin lanang, mudin wedok. Ngedusi jenazah sing sedo laki-laki ya mudin lanang. Nek ngedusi jenazah wedok nggih kudu mudin wedok. Jangan sampai kuwabe mudin lanang. Jenazah wedok mudin lanang kabeh. Bahaya niku. Nggih. Malah pernah ada salah satu desa, nggih akhir-akhir niki wong sing dandani kula. Nggih. Dadi ada kebiasaan nek sing sedo lanang gawe mudin wedok. Nek sing sedo wedok gawe mudin lanang. Wah, iki apa-apaan niki. Nggih. Jarine cek iso luwe bersih. Wah, mboten. Nggih. Iki jangan-jangan biyen ana oknume iki. Nggih. Wah niku akhire
kula jijik-jijikno supaya anggapan yang dianggap lumrah biasa niku betul-betul jelek. Jenengan duwe anak wedok terus diobok-obok ngoten, kula nggih kasar sing kasar ngoten, karo wong lanang liya. Nggih niku elek nemen. Akhire dirubah, sing lanang nggih ngurusi lanang, sing wedok nggih ngurusi wedok. Maune niku ngonten, kebiasaane niku lanang dimandikan perempuan, perempuan dimandikan laki-laki. Enten niku. Umpama memang diwakili mudin, mudin niku kudu sing lesane niki rapet. Mboten oleh mudin niku sing lesane bocor. Nek ana mudin lesane bocor diganti mawon. Karena itu dia membaca melihat aurate wong. Ana penyakite, ana kurange, ana gak berese awak niki mudin niki gak oleh cerita. Walaupun nang bojone dhewe. Asale cerita nang bojone, bojone cerita kancane, kancane cerita kancane sok sak desa. Walaupun nang bojone dhewe gak oleh ngobrolno terkait aurate wong liya. Nggih. Mulane sing paling dianjurno cara agama niku nggih keluarga internal niki. Karena itu tadi, ini termasuk menyangkut aurat. Sehingga cara SOP-ne mudin niku pas minimal niki pas kelamin niki sauataihi niki depan belakang niku tidak boleh terbuka sak teruse. Gawe anduk biasane nggih ya. Dadi pas mriki niki ditutupi anduk. Dadi nek mbasui mriki ya tangane sing dilebokno. Tapi kan mudin tangane dilebokno ya nyekel-nyekel niku nggih ya. Lho, wah niku kok beke cerita terus. Lho, nah nemu napa-napa wonten niku. Gak oleh cerita. Niku nek wong keluarga dhewe kan gak mungkin. Mosok buka aib keluarga dhewe ndak mungkin. Nah niku mulane sing paling diutamakno niku teko keluarga. Bukan dari orang lain. Orang lain niku nek gak ono dari keluarga niku baru wong liya. Asline ngonten. Tapi nggih niku ulama biyen niku untuk mencari cepete mawon daripada engko ana jenazah gak ana sing ngedusi dan seterusnya, gak ana sing ngafani nggih diwulangi salah satu saja. Tiap desa diwulangi. Nah niku akhirnya cepet. Tapi niku keterusan. Akhirnya kita niki bergantung kali mudin. Nek gak ono mudin koyok wis dadi tugase panjenengan. Tapi itu tadi yang paling pokok mudin niku lesane niki kudu rapet. Gak oleh sing bocor. Nek bocor ganti mawon. Nek gak kena dituturi dibaleni maneh ganti mawon. Karena bahaya buka aurate wong ngalor ngidul. Pun faslun aqallul ghusli utawi standar luweh kedhike ghusli nggih, standar luweh kedhike ngedusi minimal bisa disebut memandikan jenazah dan sudah dianggap menggugurkan kewajiban fardu kifayah. Memandikan papat niki fardu kifayah kabeh. Memandikan, mengkafani, mensolatkan, memakamkan niku fardu kifayah. Wajib tapi sifate per kelompok, per masyarakat. Nek ana sing wis melaksanakan, saumpama yang lain itu ndak ikut, yang lain yang ndak ikut itu tidak berdosa karena kewajibannya sudah ditunaikan oleh masyarakat itu meskipun hanya sebagian. Beda kali fardu ain koyok salat 5 waktu. Niku kewajibannya per individu. Gak oleh diwakili, bapakku luwe salat, ibuku luwe salat, aku masih gak salat gak apa-apa. Lho, iku nek fardu kifayah. Niki kan fardu ain.
Kewajibannya personal, per individu, per orang. Tidak bisa diwakilkan, tidak bisa tercukupi oleh orang lain. Ki awake dhewe masing-masing. Lah nek fardu kifayah koyok niki. Standar minimal niku takmimu badanihi, ngeratani badane mayit bil ma'i kelawan banyu. Walaupun sepisan. Nggih, sing penting rata. Dari ujung rambut sampai ujung kaki, kulitnya, bulu-bulunya, kuku atau apapun yang ada di permukaan yang nampak dari luar niki wajib dibasuh. Nek dibasuhe niku merata jenenge dimandikan. Nggih. Wajib rata. Sepisan kok isok rata, nggih wis selesai. Dene dibaleni ping pindho ping telu lah niku sunnah untuk lebih yakin. Nggih, untuk lebih yakin. Napa malih pancen napa-napa niku disunnahno 3 kali. Pun dadi wajib rata ngedusine niku. Lah niki kudu didusi kali wong liya maksude. Mboten oleh lho mayite lho wis matine kelelep. Misale nggih, ana mayit matine niku tenggelam. Mati tenggelam kan sakjane wis adus, nggih ya. Tapi niku mboten dianggap memandikan, sebab diarani memandikan niku kudu wong liya. Mboten mayite dhewe. Nggih. Sebab mayite ya wis mati. Ya apa iso memandikan dirinya sendiri? Maka harus orang lain. Sehingga wong mati kelelep niku ya tetep wajib dimandikan. Nggih, mati tenggelam itu tetap wajib dimandikan. Pun nek rumiyin enten ten Mesir niku enten cerita masyhur Imam Al-Badawi niku lho. Imam Ahmad Al-Badawi niku bi Rasulillahi wal Badawi. Lah niku Imam Al-Badawi niku ten nggone kota Tontowi. Niku terkenal nggak ada karomah wali gede niku. Di antara ten Indonesia enten ten Pekalongan. Di antara karomahe niku waktu sedo niku mandi dhewe, dikafani dhewe. Nggih, sehingga wong niku wis kari nyolati, kari makomno ngoten. Nggih, dimandi sendiri, kafani dhewe, mari ngoten wong niku kari nyolati ngoten. Niku terkenal Syekh Imam Ahmad Al-Badawi. Nek ten Pekalongan rumiyin namine Wali Zaini. Desane Banyu Urip, Kecamatane Buaran, ngarepe Masjid Banyu Urip niku enten makam gede. Lah niku ten makam niku ten pojok sebelah pundi niku, pojok mriku. Nggih. Paling wetan, paling lor. Nah niku enten deretan makam sing dicungkup ngonten. Ten mriku enten Wali Zaini niku ket beliau wafat Juli kula ndugi Agustus. Dadi kula mboten menangi. Cuma ceritane kondang. Tahun sama, tahun 2002, wafatnya 2002. Kula masuk Pekalongan Agustus, beliau niku wafatnya Juli, kacek sak wulan. Niku kondang. Dadi tiange niku kan kholwah. Nduk jero kamar gak metu-metu ket umur 18 sampai sedo umur 28 napa 20-an ngoten nggih. Dadi ndak pernah keluar dari kamar. Dadi makmane niku dikirimi kali dulur-dulure ngoten. Nggih mboten menikah. Ket umur 18 sampai 68. Tapi tonggoe koncone nek budal haji niku sering ketemu nduk Mekah niku. Padahal mboten tau metu toko kamar. Terus sering angsal hadiah-hadiah ngoten. Dadi dheweke niki mboten ngerepotno.
Polahe sering ana wong ngirimi dhuwit gawe Syekh Zaini ngoten niku. Padahal wonge gak tau metu, kenal teko ndi yoan. Nggih. Wong mboten gak ana telepon, gak ana HP nduk jero niku. Nggih wis zikir wis ibadah tok lah niku khalwah niku. Nek ten Mesir niku kata thariqah khalwatiyah. Nek mriki rumiyin nggene Tulungagung niku. Nggene Mbayai Raden Fatah Mangunsari nggih. Nah, Tulungagung niku enten niku khalwah niku nek wis kadung mlebu mboten metu-metu. Nggih. Lah niku waktu sedo niku wis kafanan. Lah iku kafan teko ndi wong mboten tau metu teko kamar. Sedo niku wis kafanan bersih wis mantun adus. Ngertine niku piring ketemu piring sahur bukae niku lho. Piring niki ditukno tuk lho. Kok nabrak piring? Biasane piringe wis ditokno, mangke diganti piring anyar enten sekule ngonten sahur buka setiap hari. Kok piring gak metu ditekek tek lho. Wah, jangan-jangan lara ta apa niki. Nggih. Cinta didelok sik wutu. Akhire dibuka pun kafanan. Iya niku terkenal niku Wali Zaini nek ten Pekalongan. Lah niku nek cara ulama polahe wis ngedusi dhewe. Sebab karomah niku wis dianggap cukup. Sebab wonge dhewe niki mukallaf. Jadi yang memandikan itu harus mukallaf. Niku nek nang kitab-kitab gede dibahas. Nek sing ngedusi jin ya napa? Jin nggih sah. Karena jin niku mukallaf. Niki cerita gawe pengetahuan mawon nek sehari-hari yo mboten nemu nggih. Malah melayu kabeh malah. Misale ana cebok munggah dhewe ana banyu terus lape mlaku dhewe wah wis geger. Sing ngedusi jin misale. Tapi ngonten niku dibahas. Lho kitab-kitab niku dibahas. Nek sing ngedusi jin ya napa? Nggih. Nah niku dianggap sudah mencukupi karena jin niku ya mukallaf. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah, nggih. Niku damel ilmu mawon mboten usah kepingin. Aku meneh kepingin nek mati sing ngedusi jin kaya apa ya, Pak. Ana Wak Mudin kok nggih. Nganggur laan Mudine. Jadi yang penting itu air sudah merata meskipun sekali wis dianggap gugur kewajiban memandikan niku. Nggih. Wa akmaluhu nggih. Wa akmaluhu lan utawi luweh sempurnane memandikan. Nggih. Iku ayyaghsila niki sing paling bagus. Nggih niki sing dilakoni Wak Mudin bahkan luwih detail Mudin niku. Nggih, sebab ada penyempurnaan mengkondisikan biasane ngenten sadurunge ayyaghsila niki lho nggih. Biasane niku mayite nek sik lemes konten niku dilungguhno. Ditekuk nek iso utawa nek mboten saged jarang tapi dilungguhno ditekuk niku. Awake diunggahno titik ngenten biasane di perute niku. Ndamel tangan ngenten iki. Nah, ditekan ngenten iki. Perute niku menisor. Dari atas ngenten ke bawah. Niki supaya napa? Supaya kadang mayit niku sadurunge sedo niku mangan akeh. Wis jange dadi kotoran sedo. Nah niki wis jange metu niki. Utawa matine niku jange kebelet ngoten niku dadakan sedo. Artinya wayahe metu durung metu. Niku nek di perut ngenten iki biasane kok medal. Mbok pipis malih, mbok kotorane niku najise niku medal. Supaya apa? Supaya jangan sampai nanti ketika dikafani, wis kadung dikafani dadak metu kotorane, didusi malih. Terus kafane niki ya napa? Boleh diumbah. Ya, mayite boleh kafanan kain basah nek gak ono. Nek ono nggih tuku maneh boleh. Ono duwike tuku malih. Artinya boleh mindo gaweni. Nah niku mudin-mudin niku nek ngerti niku di perut ngenten niki, wetenge sret. Jagani ngonten wau. Niku kadang-kadang nggih metu temenanan. Kotoran niku. Nah, sehingga sadurunge niku nggih niki
ayyaghsila niki. Yen to mbasuwi nek cara ten mriki nyawii sapa wong sing ngedusi niki sauataihi ing perkara elek lorone mayit. Maksude kubul dubur niku dianggep perkara loro sing elek. Nggih. Kados do ayat Nabi Adam kali Ibu Hawa nih kalau fabadat lahuma sauatuhuma sauatu. Mantun ngelakoni larangan niku terus kelambine niku moro-moro ilang, ketera angin ngonten wus ilang. Terus akhirnya ketok aurate sing loro niku. Akhirnya watafiqa yakhsifani mi waraqil jannah. Njupuk godhong-godhong niku sedang ditutupi. Jadi nutupi aurat niku nomor 1 nggih niku wau sik, loro niku sik. Nek ana ditambahi, nek gak ana ya loro niku minimal. Nah, mulane mudin niku sing bener ngoten wau. Niki bagian kubul dubur niku ditutupi anduk. Soale niki wong liya, nek keluarga dhewe mboten sepira. Walaupun keluarga dhewe sing bagus nggih tetep ngonten niku akhlake niku. Bagian kubul dubure niku ditutupi kain. Nah, sehingga cara ngedusi niku nggih tangane dilebokno nduk jero. Niku mawon nek mudin-mudin sakniki gawe selontongan tangan kan. Nggih. Gawe sarung tangan ngoten. Niku dibasuh, dicawi isik. Sebelumnya tadi supaya najisnya keluar terus dicawi. Sebab niku sing jelas dadi najis niku nggih kubul dubur niku. Lintune kan cuma kotoran niki yang kedua niki. Wa ayyuzila lan yen to ngilangi. Nggih. Nggih gawe kain, nyawiine wau gawe kain. Utawa nek mudin sakniki nggih niku gawe sarung tangan niku wau. Nggih. Nah, dicawiki ngoten niku. Ojo mboten gawe kain, langsung tangane niku. Supaya tangane niki mboten najis. Nggih walaupun najis iso disucikan. Nggih. Terus niki gawe akhlak nggih. Dadi gawe kain wau bagian dari adab. Terus nggawe tangan kiri. Waktu nyawiki niku lho. Nggih sami kali waktu kita cawi niku. Nah, nyawiki ngedusi mayit waktu pas nyawiki niku nggih nggawe tangan kiri. Nggih. Yang kedua wa ayyuzila lan yen to ngilangi sapa wong sing ngedusi al-qadara ing reget kotoran. Kotor tapi mboten najis niki nomor kali berarti ngresiki najis. Najis niku kotor sing gak oleh digawa nduk salat. Sebab mayit niku nek sik ana najise ndak sah disolatkan itu ndak sah. Nggih. Lho, mayite ketok ana kotorane kecuali darurat nggih. Darurat niku misale mayite niki kecelakaan getene niki ngerembes terus, metu terus. Niku biasane nggih dibungkus plastik sik. Nggih. Mari dibungkus plastik baru dikafani supaya sing ngubur niki sing nyolati niki mboten ketok darah. Sehingga tidak menjadi pertanyaan. Loh, ono getene ngono. Lah gak ro ceritane. Gak ro ceritane nek mayit iki sedone kecelakaan sehingga darah itu ndak mungkin iso mandek misale kalau kejadian nggih. Walaupun biasanya nggih mandek. Wong wis sedo kok. Seandainya terjadi seperti itu, najisnya itu diplastiki. Baru terus dikafani. Supaya sing nyolati iki gak dadi muskilat. Gak dadi timbul pertanyaan. Lho, ya apa salate awak dhewe wong ketok ana getene. Nah nek darurat ya napa? Getene diilangi ana terus misale nggih. Ya diplastiki wae niku. Kalau terjadi mayit niku enten najise men salat
kan niki mboten sah. Dibaleni malih. Kaya wong salat niku nggih. Wong salat iku nek nduk badane ana najis, salate mboten sah. Lah saiki mayit disolatkan. Nggih. Maka mayit niki nggih kudu wis suci. Nggih. Mulakne di najis-najise niki nomor 1 disucikan dulu kalau ada. Sing ndukur wau niku kalau ndak ada sekali basuhan cukup. Kalau ada nggih kudu gawe metode niki. Yang kedua kotoran yang tidak najis min anfihi saking irunge. Mayite niki pilek nggih. Dadak sedo niku sik ana umbel-umbele ya niku nggih diperseni. Walaupun niku mboten najis karena ini untuk kesempurnaan. Untuk kesempurnaan. Nggih, nek gawe banyu nggih mayite diiringno. Tapi biasane sing gampang nggih gawe cotton bud ngoten niku. Nggih, cotton bud-e ditelesi, nah irunge diresiki gawe cotton bud. Upil-upile niku bersih, irunge niku sing ketok mawon mboten usah disogrok-sogrok. Nggih. Tangi malih kok napa kok mayite. Mlayu kabeh wong-wong. Keluargane sing seneng. Matur suwun, urip malih sampean sogrok irunge. Pelan-pelan sebab niki nggih kehormatan niki nggih memperlakukan mayit dengan baik. Nek bahasa Kanjeng Nabi niku perlakukan seperti ketika mereka masih hidup. Nggih. Nek waktu urip diperlakukan koyok ngonten niku gak sopan, gak apik nggih, waktu mati nggih tetep gak sopan, gak apik. Nggih. Sebab wong Islam, wong iman niku hukume waktu urip kali mantun sedo niku sami. Tetap mulya. Dadi walaqad karramna bani Adam niku terus mulane nggih dimandikan niku kan bagian dari memuliakan, ditutup aurate kabeh, dikafani, termasuk dimakamkan niku nggih bagian dari disolatkan apalagi. Niku bagian dari pemuliaan, memuliakan, memanusiakan manusia, memuliakan manusia. Termasuk dimakamkan niku. Sehingga mayit niki bau busuknya nanti kabeh niki kan membusuk wong daging. Tapi nek wis dipendem dimakomno niku busuknya itu ndak diketahui orang di dalam tanah. Hancur, lebur tapi ndak ada orang yang melihat dan ndak ada yang mencium aromanya. Sehingga kehormatan mayit ini terjaga. Lah nek sing lintune kan ngeri-ngeri ngoten niku ya. Diobong kaya wah ngoten niku. Ngeri keluargane, tapi nek wis dadi kebiasaan nggih wis biasa ae diobong, dikremasi macam-macam. Nah, kita ini lebih memuliakan. Wong pancene syariat teko Allah niku nggih mesti pas. Nggih, mboten ngarang dhewe. Yang ketiga niki urutan supaya menjadi memandikan yang sempurna. Wa ayyuwaddi'ahu lan yento mudoni. Mudoni niku mewudukan sapa wong ing mayit. Niki sadurunge dimandikan, niki proses sebelum memandikan nggih. Dicawiki niku dereng memandikan. Cara sing ngedusi niki durung niat. Nah niki bombong eling. Ngedusi mayit niku wajib, tapi wong sing ngedusi niate niku sunnah. Niate sing ngedusi niki sunnah. Nanti niki yang ketiga niki, mewudukan mayit niku sunnah. Umpama mayit gadek diwudoni mboten napa-napa. Sing wajib niku dimandikan. Mayit diwudoni niku sunnah. Tapi sing mewudukan mayit niki wajib niat. Niki aneh, dadi tebak-tebakan. Ngelakonine wajib tapi niate sunnah. Ana maneh ngelakonine sunnah tapi niate wajib. Gini prosesi memandikan jenazah niku wajib tapi niate sing ngedusi sunnah. Waktu mewudukan mayit niku sunnah tapi niate niku wajib. Nah niku ten madzhab Syafi'i ngoten. Niatnya itu wajib.
Sebab mandi niku fungsinya bukan untuk mensucikan. Mandi itu fungsinya untuk membersihkan. Mandi mayit nih lho nggih. Mandi mayit itu fungsinya untuk membersihkan. Nggih. Lah nek wudu niku mboten mensucikan, mboten membersihkan. Wudu niku nggih sunnah. Nggih. Wudu niku kategori menghilangkan hadas. Nek membersihkan niku nggih cukup disiram ngonten mawon. Membersihkan tidak dengan wudu. Nek wudu niku menghilangkan hadas. Nggih. Padahal mayit niki jenenge mayit niki wis mboten enten istilah hadas, wong wis selesai. Mati niku mboten hadas. Nggih. Dadi wajib dimandikan niku sebagai proses untuk membersihkan mayit. Jadi li annal qasda fihi an-nadhafah, mboten li raf'il hadas. Memandikan mayit niku iki gawe pengetahuan nek jenengan ngedusi mayit wajib niku wis paham. Jadi wajib niku wajib membersihkan mayit dengan cara meratakan basuhan seperti orang yang mandi besar pancene, tapi niki mayit mboten sedang mandi besar. Nggih. Mayit ini sedang dibersihkan secara total. Karena niki sekedar membersihkan maka niatnya tidak wajib. Tapi umpama niat nggih niku bagus, sunnah. Tapi nek wudu niku kan ndak ada membersihkan dengan cara wudu niku. Maka wudu tapi sunnah niki nggih. Maka wudu itu motifnya adalah menghilangkan hadas. Meskipun mulane sunnah soalnya mayit niki asline mboten enten hadase. Dan wudu itu diletakkan sebelum memandikan. Karena ini memandikan, karena mewudukan niki adalah menghilangkan hadas wajib niat. Nggih, wajib niat untuk membedakan niki menghilangkan hadas wudu atau bukan wudu. Nah, niku nek diterangno ngoten. Jadi nek dadi badekan niku wajib, ngelakonine wajib tapi niate sunnah, ana sing ngelakonine sunnah tapi niate wajib niki. Wa ayyu waddi'ahu lan yen to mudoni mewudukan sapa wong ing mayit nggih kaya wudu biasa niku wajahe dibasuh, tangane dibasuh sampai siku, mangke kepala nggih cukup diusap, terus nek kepingin sunah-sunahe ya kupinge pisan, terus kakinya, wis kados wong wudu niku. Urutannya sama. Wa ayyad luka lan yen to nggosok sapa wong niki yang urutan yang ke pinten 1 2 3 4. Lah niki wis mulai nggih, wis mulai memandikan, tapi niki awal niki, belum mensucikan, belum yang terakhir nggih. Wa ayyadlu kalan yen to nggosok sapa mayit sapa wong badanahu ing badane mayit bisidri kelawan godhong widara biyen nek sakmangke ya sabun. Utawa mudin niku kadang ditambahi kembang-kembang, ditambahi kapur barus. Nggih niku supaya bersih ngonten mawon, menghilangkan bau macam-macam. Tapi sing wajib niku banyu. Nggih, sing wajib niku banyu. Nah, nanti terakhir niki banyu sing murni, bilas istilahnya. Nek sing pertama ndamel sabun, banyu dicampur sabun, utawa sabune digosokno nggih saged. Tapi biasane banyune niki sing wis dicampuri sabun, sehingga gampang. Gak adik gosok-gosok sabun ngenten. Wis cukup air yang sudah mengandung sabun tadi atau wangi-wangian tadi ten ngene mayit niki. Nggih kari gosok ngoten mawon tangane wong sing ngedusi niki. Nek nduk desa-desa biyen niku dipangku. Ten mriki mboten dipangku kan nggih. Mboten nggih, nggih wis nduk ngene tempat yang disediakan. Nek nduk desa-desa niku dipangku dulure. Telu ngonten. Nah niku. Nggih sing ngedusi niku nggih sing mangku niki kalih goceki kalih ngenten. Engko sing orang yang keempat niku sing bagian ngerojok. Kalih ngrewangi gosok. Niki kalih nyekel kalih gosok. Bagiannya sendiri-sendiri. Kirangan niku wonten niku tradisi nggih.
tradisi. Maksudnya mboten harus seperti itu. Gantine godhong widara niku biyen dereng enten sabun, sakniki nggih sabun. Yang kelima niki sing terakhir, wa ayyasubbal ma'a alaihi, lan yen to ngesokno sapa wong al ma'a ing banyu alaihi ing atase mayit salasan kelawan ping 3. Sempurna. Umpama sekali nggih cukup. Niki gawe bilas mantun banyu sabun, mari ngonten terus air bersih, air murni, gak kecampuran napa-napa. Termasuk mboten kecampuran kapur barus. Nggih. Nek sing mudin-mudin niku kadang mari sabun, terus banyu kapur barus, mari ngonten yang ketiga banyu sing murni. Enten sing ngonten. Pokok sing terakhir niku sing maul kholis. Bima'in kholisin. Air sing murni, mboten dicampuri sabun, mboten dicampuri napa-napa. Lah niku setelah selesai pun dianduki ngonten niku supaya kaine niki mboten basah atau kafane niki mboten basah, dianduki baru terus dikafani. Nggih, nek mriki polahe ngedusine niku di luar, nggih. Di luar rumah kadang-kadang niku soalnya ndok omah sempit, nabrak-nabrak jedinge cilik-cilik. Nek nang jaba nggih berarti sadurunge nggawa menjero, mayit niki wajib dibuntel, ditutupi. Biasane nek mriki nggawe kain batik sik ngonten niku. Nggih sewek. Nah niku nggih sewek, nang jero kok baru kain kafan sing putih niku. Nah niku disiapno, kok digawa menjero, ditutup kuduan nggih, jangan ditonton wong akeh. Termasuk waktu memandikan niku. Nggih. Jangan boleh orang melihat-lihat. Gak oleh ndelok, sebab niki aurat. Sing ndelok ya sing berkepentingan niku wau, keluarga ditambahi wak mudin niku wau. Sing mboten keluarga selain wak mudin jangan. Nggih. Keluarga wis mudin niku polahe sing ahline lah, aja sampai kok ngedusi niki polahe wong niku gak kabeh ngerti, boleh lah. Nggih. Daripada mayite ngedusine gak sah, tapi nek keluarga wis ngerti, wis Pak Mudin sampean engko ae. Nggih. Nduk kuburan ae engko aku sing memandikan, kok aku sing ngafani anake dhewe misale. Supaya aurate bapake niki utawa anggota keluargane ini ndak dilihat oleh orang lain termasuk Pak Mudin. Niku tambah istimewa. Nek saged, nek mboten nggih mboten napa wong. Daripada engko gak sah. Tapi selain mudin jangan ada yang ikut. Nggih. Wong liya mboten berkepentingan niki aurat, haram nonton aurate wong liya niku haram. Kecuali darurat. Lah mudin niku minangka darurat wau niku. Mulane niki ditutup anduk kudune. Sampun. Faslun aqallul kaffaini wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, menawi enten sing tanglet monggo. Berarti niki didusi niku kali wudu. Wudu rumiyin baru didusi. Wudu rumiyin. Terbalik. Biasa sempurna. Ten mriki niku ngono, malah kalau masih hidup, atus iki baru wudu nggih. mboten urip niku nggih ketika hidup sunahe nggih wudu rumiyin. Nggih. Pun mandi junub napa dereng niki? Ya. Lah niku sunahe lho nggih, tapi boleh. Niki sunah kok nggih. Nduk awal ya oleh, nduk tengah nggih oleh, nduk akhir nggih oleh. Tapi nek dikongkon milih sing paling sunah niku nduk awal. Nggih. Mewudukan niku awal. Termasuk kita niki nek junub sunahe niku wudu rumiyin. Sunahe niku wudu rumiyin. Nggih. Baru kemudian mandi. Jadi menghilangkan hadas kecil dulu, baru urutannya ini kalau nggih. Menghilangkan hadas kecil terus baru hadas besar. Perwakilan dulu sedikit dulu baru banyak. Soalnya nek wis dimandikan niku sebagian ulama nggih.
Tapi niki kathah. Kan pun suci. Kalau hadas besarnya sudah suci, nggih hadas kecil niku suci. Sebab menghilangkan dengan cara wudu itu hanya perwakilan, sakjane sing hadas niku kabeh. Jadi hadas niku sebenarnya sekujur tubuh. Cuma karena yang menyebabkan batal wudu niku sering, maka menghilangkan hadasnya itu cukup diwakilkan sebagian anggota tubuh. Tapi nek yang menyebabkan junub mandi besar itu jarang, maka cara menghilangkannya total. Tapi sakjane sama-sama yang dihilangkan itu seluruh tubuh. Baik dengan cara wudu maupun dengan cara mandi, yang dihilangkan itu hadasnya seluruh tubuh. Istilah kecil besar itu mboten hadasnya. Istilah kecil besar itu cara mensucikannya. Niki salah paham sing wis suwe. Nggih. Jadi wudu dikatakan menghilangkan hadas kecil niku bukan hadasnya kecil, tapi karena wudu itu sederhana, kecil sehingga disebut menghilangkan hadas kecil. Sakjane hadas niku sami mawon, mboten enten istilah hadas kecil, hadas besar niku mboten enten. Dikatakan kecil itu karena menghilangkannya dengan cara yang mudah, kecil, yaitu wudu. Dikatakan besar itu karena menghilangkannya berat. Tapi hadasnya sama, sekujur tubuh, sama-sama tidak boleh dibawa di dalam sholat. Sama-sama tidak boleh dibawa di dalam sholat. Jadi istilah kecil. Nek melihat keharaman, jadi bukan hadas ini. Jadi nek delok hadas niku sama. Sami kali najis niku lho. Najis niku podo, istilah mukhafafa, mutawasito, mughalladho itu hanya melihat cara mensucikannya. Karena caranya ringan maka disebut najis mukhafafa. Karena caranya sedengan disebut mutawasito. Karena caranya berat disebut mughalladho. Tapi mukhafafa, mutawasito, mughalladho semuanya sama, tidak boleh dibawa di dalam sholat. Mboten kok nek najis mukhafafa, gak apa-apa iki wong atase mukhafafa titik ae gak apa-apa, mboten oleh. Jadi sama-sama najis. Cuma cara mensucikannya saja beda sehingga disebut iki mukhafafa. Tapi kita niki kadang dianggap iku najis ringan, najis sedang, najis berat. Bukan najisnya ringan, sedang, berat, cara mensucikannya. Termasuk hadas tadi. Lho niku ana sing harame 4, harame 6, harame 10, niku keharamannya bukan hadasnya. Hadasnya ya tetap sama. Sama-sama ndak boleh dibawa di dalam sholat. Cuma karena ini sering, maka haramnya sedikit. Batal wudu niku sering, harame mek 4. Sholat, tawaf, menyentuh, membawa mushaf. Nek hadase niku rodok sering, 6. Ditambahi membaca Al-Quran dan berdiam diri di dalam masjid. Wong junub, hadas besar, laki-laki maupun perempuan. Ada lagi yang hadasnya itu sangat jarang. Nek junub niku kan iso sedina pisan saged. Apa maning kemantenannya iso sedina ping 5 misale. Nggih. Tapi nek haid niku kan pasti 1 bulan sekali. Nifas nopo malih paling banter setahun pisan. Mulane harame dikei akeh, harame 10. Untuk haid nifas niku nek ngaji Al-Yaqutun Nafis malah 11. Ditambahi membaca Al-Qur'an meskipun tanpa memegang, tanpa membawa. Melewati masjid meskipun tidak berdiam kalau khawatir netes. Diceraikan suami, terus bercumbu di antara pusar dan lutut ketika haid nifas niku nggih dilarang. Nggih. Nah niku kenapa kok ditambah keharamannya? Karena ini hadas yang paling jarang terjadi, haramnya ditambah. Tapi status hadasnya sakjane sama saja. Sama-sama ndak boleh dibawa di dalam sholat. Jadi definisi najis hadas niku kan ngonten. Kotoran yang tidak boleh dibawa di dalam sholat. Standar definisine ngonten. Sing 10 keharaman niki mboten disebut di dalam definisi. Sing disebut cuma 1, sholat.
Pokok gak oleh digawa nduk jero salat berarti niku najis, berarti iku hadas. Nah niku ngoten. Jadi wudu itu sunnah dan sunnah didahulukan. Umpama nduk akhir niku nggih wis nglakoni sunnah. Nggih. Tapi kita niki biasane polahe melok pendapate niku wau. Ya dhewe-dhewe sebabe hadas besar iku junub atau keluar sperma atau haid nifas. Lah aku wudu iki ya iku mang kadang pas adus mang tangane jempok kubul dubur kan wudune batal. Nggih. Niku napa biasane didekek terakhir wudune niku nek niku iso dadi wajib. Polahe waktu mandi ternyata kita itu tangane rogo-rogo kan. Jempok kubul niki kan termasuk batalno wudu. Nggih ya. Jempok kubul niku kan nek jenengan mandi tanpa menyentuh kubul dubur rata tanpa wudu pun niku pun sah. Tapi gara-gara waktu mandi wau jenengan jempok kubul dubur, otomatis wudune batal. Nek hadas besarnya sudah selesai. Hadasnya sudah, tapi sekarang hadas lagi karena menyentuh kubul dubur. Termasuk sing batalno wudu wingi niki lho nggih. Jempok kubul dubur dengan telapak tangan atau jari bagian dalam. Nah niku batal wudu. Wajib nek niku mboten sunnah. Jadi kalau bahasan sunnah wudu itu di awal. Tapi kalau di akhir bisa sunnah. Kalau tidak menyentuh kubul dubur saat mandi bisa wajib kalau menyentuh kubul dubur. Paham nggih? Jadi wudu nduk mburi niku isok sunnah, isok wajib. Sunnah kalau ketika mandi tanpa menyentuh kubul dubur atau ketika mandi mboten kentut. Nggih, mboten kentut. Ketika mandi niku lho mboten kentut. Tapi menjadi wajib kalau ketika mandi mbo ngentut utawa menyentuh kubul dubur. Nah niku wudunya bisa wajib. Tapi jenazah kalau setelah wudu dimandikan ya. Nggih. Dan jenazah niki mboten enten istilahnya batal. Aduse batal, wudune batal, mboten enten istilah. Walaupun yang memandikan itu misalnya istrinya sendiri. Nggih, sing ngedusi bojone dhewe. Sadurunge mandi diwudoni bojone. Terus dimandikan. Tangane sentuhan niki sing batal sing ngedusi umpama duwe wudu. Istrinya tadi misalnya sing ngedusi. Sing batal sing urip. Sing mati niki wis mboten enten istilah lho wudune lak batal, mboten. Wong wis mati niku wis selesai. Mboten ana ketatrapan hukum wajib, sunnah, batal, sah, wis mboten enten. Nggih, sing urip niki lho nyolati wau kan nek najis gak sah niku gak sah gawe kita sing kewajiban mensolati mayit. Nek mayite mboten enten istilah mayite batal, mayite gak sah. Mayit niku wis mboten ketatrapan hukum. Karena dia sudah meninggal itu berarti sudah selesai tugas-tugas taklif mukallaf niki wis beres. Ngoten nggih ya. Nah niki pancen ngaji niku tujuannya diantarane ngoten. Membenahi napa kefahaman-kefahaman sing kurang pas, kurang niku. Nah niku ngaji niku engko ditata, ditekek sing tepat panggonane. Nggih kados sing diterangno niku wau. Sampun enten malih? Nggih, Pak Mukhlis. Bagaimana hukumnya apabila jenazah sholat di contohnya pas pada saat pandemi jenazah itu meninggal di rumah sakit kan kemudian tidak Salat ghaib. Ya. Salat ghaib. Kalau memang tidak disolati. Nggih. Terutama salat ghaib sebelum mayit itu dimakamkan. Nek gawe urutan nggih. Nek gawe urutan niku kan dimandikan, dikafani, terus disolatkan sebelum dimakamkan. Niki gawe urutan. Lah, urutan niki ulama khilaf niki. Mulai teko disolatkan kali dimakamkan niki ulama khilaf.
apakah seandainya dimakamkan dulu terus disolatkan itu mencukupi? Nek bangsa pandemi wau wis jelas mencukupi karena niku darurat. Tapi nek kondisi normal rata-rata mboten mencukupi. Karena wong standare iso disolati lapo gak disolati di makamno malah ngerepotno kan. Ya, artinya tempatnya tambah lebih sulit nek salat nduk kuburan niku. Nah, urutan niki lho nggih. Niki umpama diwalik niku sah napa mboten? Mari dikubur baru disolati misalnya. Dadi nyolatine nduk kuburan. Salat jenazah nduk. Niki rata-rata ulama niki mboten sah. Tapi nek memandikan dengan mensolati niki kudu urut, gak oleh disolati sebelum dimandikan. Apa malih dikafani wong niku ditutupi aurat, mosok disolati ketok aurate. Nggih. Nah. Dadi nek sing kaya wingi niku nggih sing bener niku nggih tetep nggih niku tanggung jawabe wong wingi niku akeh sing gak ngerti ngono niku. Sampai wingi niku ana sing gak dimandikan barang ngoten niku. Nek gak dimandikan niku gantine ditayamumi. Tapi kan padha-padha njempok jenazah wong sing diwedeni wingi niku njempok jenazah. Nggih. Nggih. Tapi nek wis gawe APD, gawe baju komplit ngoten niku ya wong nggawa nyidek wani ya minimal disemprot lah. Nggih. Nah niku tapi karena orang itu ketakutan yang luar biasa, akhirnya nggih niku mengorbankan ngoten niku. Nggih. Nah niku nek kondisi darurat ngoten niku nggih napa-napa niku nek ad-darurah tubihul mahdurah. Tapi niku gawe pengalaman. Nggih, gawe pengalaman kesiapan untuk kalau nggih naudzubillah aja sampai kejadian malih. Nggih. Niku disiapkan proses ya apa mayit iku tetep dimandikan tanpa mengkhawatirkan pihak-pihak yang memandikan kuatir ketularan. Termasuk niki lho sing napa nduk rumah sakit niku gak ana sing wani ngedusi niku wingi-wingi kirangan sak mangke. Nek mayite niki kaya mati ait ngoten niku lho nggih. Kena penyakit AIDS niku nggih sing ngedusi mboten wani. Niku terkenal ngoten. Kuatir ketularan kok beke cairane iku mengandung apa ana ya sing gare napa niku jenenge virus ta. Nah niku kok beke nang aku kuatir niku sing ngedusi gak wani. Nah ngon Kalau jenengan saja kalau nggak kelihatan nggak boleh nyolati. mboten kelihatan ya napa? Atau sih lain daerah, meninggal lain daerah nyolati. Salat gaib. Nggih. Kenapa nih? Lah nggih niku. Justru salat gaib itu karena salat yang dilaksanakan tidak di hadapan mayit. Ya, tidak di hadapan mayit iku isok mayite durung dikubur tapi wis jelas mati, mboten oleh wong isih urip disolati sik. Wis pumung durung kok bae aku lali ya sampean tak solati gaib saiki ae meneh nek mati cik. Nggih mboten oleh wong. Bisa ketika mayitnya itu belum dimakamkan tapi syaratnya niku wis jelas informasine wis dimandikan, wis dikafani. Umpama disolati gaib boleh. Atau memang sudah dimakamkan. Niku baik sing ana nduk nggone kampung mriku atau di kampung lain niku istilahnya gaib. Wong mayite gak ketok kan gaib. Ya, gak ketok niku isok polahe ado, isok polahe wis dikubur. Niku jenenge gaib. Nggih. Nah niku baik mayite niku sese kulon utawa mayite sese wetan. Lho sing mati Banyuwangi, mosok salate mayite nduk mburi. Nggih gak apa-apa wong mayit niku dudu imam. Artinya ndak harus di depan. Dan Masjidil Haram niku waktu salat jenazah nggih mboten didekek nduk ngarepe Ka'bah ngoten nggih tetep nduk ngene ruangan lantai 2 niku. Enten ruangan sing nggih ditokno tapi ten nggone ruangan niku. Ketok ditokno tapi nduk ruangan niku. Mboten didekek ngarep mboten. Mari ngoten setelah niku baru diturunkan. Nah niku ngoten. Nggih ya, nggih Pak.
Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.